Semara bangun sapat domba minengka endahing swasana ing taman kadileng-leng ing Taman Sari Kadileng-leng Kraton Negari Ngastina ingkang rumuhun kawis tingal endah edi peni lamun ta kaeksi samangke kawis tingal sepo sepilir sepah sampun kaperbawan duh kita ninggalih nenggih sang Supatni Wara Garwanata Ngastina putri saking Mandaraka nenggih sang Dewi Banowati dumadining perang Bratayuda panjanjah kaya angrujit dumateng penggalih Sang Ayu rinten dalu tansah nyuwun pring purbane Hyang Agung meminta marang Sih
nugraning Bathara prengga paripurna dumados sing peperangan satemah jagat manggih hayu lan rahayu. Mangkono kocap kacarita guragapan penggalihira Sang Banowati pimulat pratane Sri Duryudana. Lir sapada tumiling Hangulati Puspita medhemindah kang warni sewu dereng dang Rawa Paduka Kanjeng Sinuwun Kaka Prabu Duryudana wonten ing Taman Sarikadi lengleng kula ingkang garwapun Banowati ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji mawan tuwa-tuwa kunjuk sandhap padha Paduka ingkang Sinuwun. Banowati ndak tampa ora liwat pangestu kumara gage ditampani. Gurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimating gesang kula. Sampun sawetawis dang manggen kula kepengin nungsung pakabaran dumados ing paperangan wonten ing Madyan ing Tegal Kurusetra. Rawuh Paduka wonten ing Taman Sari yektosipun sekawit andadosaken bombong Birawa tumraping manah kula nanging kula tingali kok katon peteng ingkang guwaya menika wonten menapa Sinuwun monggo kula aturi paring dawuh. Banowati Bratayuda wis dumadi, Bratayuda wis kelakon. Dina iki ngancik 15 dina. Wis akeh senopati prajurit Ngastina sing kabeh padha dadi korban. Padha gugur ana madyaning paperangan. Bareng tak teliti kanthi permati tak itung nganti genep tak saring kongsi lembut. Upamane Kurawa kasor kalah ana madyaning peperangan ki memper merga ana trubusaning satru cikalane mungsuh mata pita ingkang mapan ana Ngastina sengaja buka wawadi lan keringkiane para Kurawa marang para Pandhawa. Ingkang Paduka kersakaken menika sinten? Yen tetela wonten Sentana Praja ingkang wani Cumantaka tumindak kados mekaten ngringkihaken dumateng para sata Kurawa lajeng biyak dumateng wewadi dumateng para Pandhawa satemah apes juritipun para sata Kurawa monggo kula aturi paring dawulan enggal dipun paringi pidana kemawon Sinuwun. Dudu sapa-sapa ning sing wani Cumantaka lan Murangtata nindakake dom sumuruping banyu malah mapan ana ing Taman Sarikadi lengleng ngakune dadi kemule Duryudana ning ngarah karo patine Rati Ngastina. Kagyat risang kapirangmu pinangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana
ya si tukang walang ati kados sinuwun tega mentala paduka paring dawuh dumateng kula ingkang kados mekaten ndakwa dumateng kula tumindak murang tata kadi mekaten monggo kula aturi bengkah dada kula mendhet jantung kula mboten wonten tandha-tandha lan bukti anggen kula wani Cumantaka kalian paduka ngarah dumateng Seda paduka ngringkahaken dumateng para Sata Kurawa lan ngunggulaken dumateng para Pandhawa menika babar pisan mboten ora sakakean gunem sing tanpa guna jagat nekseni umat ngakoni kowe biyen nate gandeng sambung tresna karo Janaka mula raneh ora mokal wawadi kekuatane Ngastina kok bongkar kok tuduhake marang Janaka pamriye men Pandhawa unggul ana Bratayuda yen Duryudana wis mudhar ora ana sing ngalang-alangi anggenmu bakal dilatih tungkae Janaka sinuwun Tap lirke netap duka yayah sinipi Dojo bang mawing wengis Netra kocak ngundara andir Ing batu-batu kesangetan anggen paduka kagungan Panyakrabawala dumateng kula pun Banawati mugi sineksen jagat saisinipun sumpahipun Banawati katresnan kula namung mligi dumateng paduka kula namung setya bekti dumateng Sri Duryudana lan upamiya paduka kapagut ing rananggana gugur wonten madyaning pabaratan kula mboten purun kantun kula ugi badhe nderek pejah sinuwun ucapmu sing kaya ngono ki mung abang-abang lampi kowe semuci suci kaya dadi bojo sing setya bekti karo guru laki ning sejatine ampas brabas ora ana gunane apa-apa yen ora percaya dibuktekke sakwise Duryudana gilang-gilang kuandane kowe mesti bakal deku-deku ngaup karo sikile Janaka mboten mekaten paduka menika katresnan kula angguku arep diapurmu Duryudana Banawati Maroreh manguswamya ngambrangeng kadhi karunaning kaswase aneng marga memala agung ing waladalah jagat diwa bathara ya jagat mangestu para pangeh lamun negaramu Ngastina kuwi ayom-ayem tentrem aja meneh kok nata negara lan kawula Duryudana kuwi nata karo bojo nata karo keluarga wae entek-entekane bentik kaya mengkene tanpa lidah sinambung banyu tinalang saya wis ngerti apa ingkang ndok rumpaka apa sing ndok bantahake Duryudana semune mangu-mangu rasane kelawan katresnane anakku Banawati mongko sing diucapake Banawati iki tulus ora ana sing kumbi ora ana sing ngapusi netepi jejering garwa ingkang kudu bekti kelawan guru laki ning nyatane tumanggapmu karo bojone kaya ngono Duryudana yen pancen kasetyan lan pangorbanane Banawati marang kowe isih kurang aku tak melu dadi tetombok sawangen saka kadohan keplok ana kaya dara minangka tandha katresnanku kanggo kerukunanmu anggene bebrayan dina kaping 16 Bratayuda aku wae tak madheg senopati
lindu getar bumi onjing kumaludha guntur katuk umup kang Jalanidi lumembak banyu kumambang tuh Sang Wisnu Bathara Arsa nglebur bumi ing sajroning jibeg-bebeke galih kaya wis pantok pepuntaning tekad nata agung Mandara miris jroning raos mulat ngenya tansah bengkerengan nenggih ingkang putra lan ingkang putra mantu gedene katresnane wong tuwa marang anak lan mantu yektine nglilakake jiwa ragane ambyur wonten madyaning pabaratan Tegal Kurusetra mangkono gawe pengiram-iram Narendra Mandaraka amatek kadigdayan linangkung nenggih Aji Candha Birawa mijil buta pirang-pirang sak Kurusetra anane mung buta Candha Birawa
tan tulus hanya kroring Resi Wara Cahnawi Suta kang munggah kalihing rata teter tumyanga kang sarutama aduh Rama Prabu Mandaraka paduka menika pepundhen lan sesepuh ingkang kedahipun dados patuladan lan paugeran nanging sebabipun menapa Bratayuda ingkang sinebat perang suci malah paduka rusak kanthi angubal-ubal Candha Birawa anak Prabu Ndarawati jare sinten Bratayuda niki perang suci jare sinten Nadyanto sinungging mawi kencana dicawi mawi mutiara ingkang nami perang menika mesti kejem wengis wiwit Pandhawa Kurawa netepaken dumadosing Bratayuda cetha lamun Pandhawa Kurawa mung arep golek menang golek mulya tega mentala ngurbanaken tiyang kathah ing mriki sampun boten wonten kautaman kawicaksanan lan kasucen nanging anane mung wong sing ngumbar hardane nafsu nuruti rasa marem nanging Suwargi Eyang Bisma sampun anetepaken pranatan tumrap peperangan menika. Kula ugi nekseni nanging nyatanipun kados pundi? Nyatanipun kados pundi? Wiwit lelampahan Abimanyu didadosaken pengewan-ewan diranjab gagaman. Gatotkaca ngamuk ing tengah wengi, Resi Durna dinggi bal-balan sirahe, aturane Bratayuda wis ora kanggo. Kabeh senopati wis gawe aturan dhewe-dhewe, tatanan dhewe-dhewe sing nguntungake marang awake dhewe. Bratayuda sampun rusak, perang niki sampun bubrah tanpa tatanan, tanpa aturan. Menawi sedaya sampun sami trajang pranatan nabrak dumateng paugeran menapa paduka Kanjeng Rama ugi badhe mekaten yen tatela kados mekaten lajeng bentenipun menapa Prabu Salya kaliyan wong julik Patih Harya Sengkuni tetep ana bedane yen Sengkuni kae mung lunyu ilate yen Salya ki duwe Candha Birawa yen ra percaya mang buktekke angin amit milir aroma bulan penjaran sari Koko Prabu Ndarawati kalilan kula cumadung dawuh kados pundi wartanipun payudan Tegal Kurusetra
Nuwun sewu kadangipun Kakang Yayi Puntadewa. Atur uninga bilih barisan Pandhawa mendelong. Katrajang Senopati Ngastina nenggih Rama Prabu Salyapati. Aji Candha Birawa kuwawi mrawasa prajurit kalebet ingkang rayi kekalih Yayi Werkudara menapa dene Yayi Arjuna. Lajeng kados pundi lan menapa ingkang kedah kula tindakaken Koko Prabu? Yayi, mestinipun paduka mboten kekilapan. Paduka mboten kesupen bilih Buta Candha Birawa ingkang cacahipun ewon menika namung sulapan. Tegesipun kadigdayan menika dumados saking kanepson ingkang dipun umbar. Menawi nafsu dipun uja mboten wonten telasipun tanpa beda kaliyan wujudipun Candha Birawa ingkang saya kathah lan saya ndrbala. Mila saking menika Yayi ingkang saged nelukaken Candha Birawa inggih namung piyayi ingkang kulina ulah kesabaran lan pinter ngendhaleni hawa nafsu mboten wonten sanes kejawi namung paduka Yayi Darma Kusuma. Oh. Aduh Koko Prabu Jimat kamulyan kula. Sampun keladuk anggen paduka ngalembana dumateng kula. Awit sejatosipun sedaya tiyang menika mesti pinter ngendhaleni nafsu kantun tiyangipun purun menapa mboten. Koko Prabu, yen tetela kados mekaten ingkang dados kersa paduka ingkang rayi mboten badhe suwala. Nyuwun tambahing pangestu panjurung. Mugi-mugi kula sembada netepi dumateng jejiban menika Koko Prabu. Nyapaning kalangan agara Pandhawa cara tinon ler kekonang surem sorote tanpa padang kasor lan pacaring Aminta lawan anggrolir sing nabda
kadyoyon kal nubro ladala Prabu Puntadewa ya kene kowe ora gelem rawasa aku ora gelem bandayuda nandingi kaprawiranku cetha lamun ta kowe ratu sing jirih getih wedi mati adi-adine kon perang kakange mung nyawang kowe sing gedhe pangapuramu tumrape Puntadewa ngalahke wong liya kuwi luwih gampang tinimbang ngalahke karo nepsune dhewe. Banjur sing ndak karepake kepiye? Yektine mungsuh sing abot dhewe kuwi dudu sapa-sapa nanging nepsune dhewe. Mergo akeh wong pinter, wong sugih, wong digdaya nanging mung dadi kesete nepsu. Mongko nafsu kuwi yen diuja ora ana mandheke lan ora ana enteke. Tan wurunga uripe mung ngangsa lan ngangah-angah adoh saka rasa panarima anane mung rasa sesungaran. Banjur kowe maju perang iki arep ngopo? Yen wegah peperangan karo aku. Sing ndok kaya apa Puntadewa? Aku makarti ning Bratayuda iki mung mili lawan kodrate lelakon. Aku wegah natoni penggalihe sapa-sapa merga makhluk urip ana alam padang iki mung diperintah supaya nyebar rasa asih lan katresnan marang jagat saisine. Mula yen kowe bakal mateni aku mara gage aku patenana. Malah aku ngaturake panuwun dene kowe sing lantarake Puntadewa purna ing dharma banjur sumewa ana ngarsane Gusti ingkang Maha Nasa. Mara gage aku patenana Candabira piye iki ah. Ayo mundur. Anak Prabu Puntadewa nyata paduka piyayi ingkang mumpuni ulah kebatosan ketitik sembada nelukaken Candabirawa anak-anak kula. Anak Prabu Puntadewa sakmangke kula sampun seleh lan ngrumaosi salah. Kula sampun kawon, kula pasrah pejah dumateng paduka anak Prabu Yudhistira. Paman Mandaraka, dosa menapa ingkang badhe kula sandhang menawi kula tega mentala kaliyan paduka. Menawi angger Puntadewa boten kersa mejahi dumateng saya tegesipun paduka namung mirang-mirangaken dumateng kula. Mongko sumpahing senopati tinimbang bali wirang luwih becik dadi bathang nggir. Nanging kula mboten saged nglampahi paman. Nanging paduka lak ngasta piranti kula mboten mbeta pusaka. Ingkang paduka pundi rinten dalu nenggih jimat jamus Kalimasada menika tetela pusaka pepethingan ingkang saged nglantaraken kasampurnaning pejah kula nggir.
Mandaraka. Nuwun sewu. Kalimasada menika sanes pusaka nanging pustaka kinarya paugraning agesang. Anak Prabu, sakmangke kula nyuwun senjata pitulungan Kalimasada mangwedharake kula mangke ing badhe nerakaken. Aman. Kalimasada menika namung dumados saking kalih ukara nenggih. Ora ana kang sinembah kejaba pangeran ingkang maha murah lan ingsun dadi seksi lamun ta Kanjeng Rasul pungkasan utusane pangeran. Ora ana kang sinembah kejaba Gusti kang maha murah lan ingsun nekseni lamun ta Kanjeng Rasul pungkasan utusane pangeran. Hina semu bangwang haruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kukiloring kanegara saketer kinidunganing kung lir wuwusing wene panca pungkasaning dina kaping 15 Sura Sudira jayaning rat swah brasta tekaping ulah Darmastuti Narendra Agung tetungguling para Pandhawa Sri Puntadewa ingkang budhalake kasampurnane ingkang paman Mandaraka nenggih Prabu Salyapati minggah ing tepet suci. Warandene ora mendha malah saya ndadra. Mencorong mripate kaya singa barong Narendra Agung ngestina Sri Duryudana. Somadang jagat tukungo paneng sapucak ing ukir para bapak kang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung
Nuwun sewang nggih anak Prabu Jaka Pitana. Monggo platuri paring dawuh supados ingkang paman plasa jenar saged amatrapaken diri nggih. Paman Patih Haryo Sengguni. Sampun kathah senopati lan prajurit Ngastina ingkang dados kurban ing Tegal Kurusetra. Inggih leres kasinggihan dawuh paduka pramila monggo samangke enggal nindakaken reka daya rekayasa kangge ngawekani lelampan menika. Caranipun kados pundi paman? Nun inggih kanthi cara nindakaken karti sampeka kinarya ringkihing para Pandhawa. Bebasanipun kena iwake nanging aja nganti buthek banyune. Bratayuda jebul sanes cara ingkang trep kangge nyirnakaken para Pandhawa. Lajeng kados pundi? Kedah mawi cara mbidung api rowang etok-etok ngaku kalah kaliyan Pandhawa. Nanging menika kangge miwiti damel cara enggal malih. Gandeng nalika Pandhawa kalah dadu lan negari Ngamarta paduka depani dangunipun 13 taun. Tegesipun kawula Ngamarta sampun kulina gesang kanthi tata cara budayane para Kurawa. Tiyang Ngamarta sampun kecalan jati diri, sampun kula rusak budayanipun, sampun pecah kerukunanipun. Dados nadyan mangke Ngamarta dipun pangsulaken dumateng para Pandhawa nanging tata carane urip kawula Ngamarta saged kula kendhaleni. Yen kawulane wis kelangan rasa kabangsan lan rasa panunggal, tartamtu negari Ngamarta badhe kropos lan ringkih satemah gampil dipun rebahaken ora perlu nutukke Bratayuda ing mboten wonten ginanipun menika. Kadang muwaran dena becik besok mendemo baris Paman Patih Haryo Sengguni kula wonten dawuh nggih. Kula percaya teng donya niki boten wonten wong sing pinter lan sugih akal ukil sing ngungkuli sampeyan. Nanging sampun dados sumpahe Duryudana. Kula wegah teluk kaliyan para Pandhawa isin disorak karo wong sak jagat. Sampeyan gawe reka daya mung padu-padune arep endo saka jejiban. Dinten iki kula mboten butuh rekayasa nanging kula butuh senopati kang wani kurban jiwa raga kangge ngreksa kawibawan Ngastina. Ngibaratipun geni paman Sengkuni ingkang ngurupaken Bratayuda. Kula wani netepaken Bratayuda menika karana manut kalian sampeyan. Saksampunipun Bratayuda dadi lan kathah nuwuhaken pangorbanan sampeyan arep selak, sampeyan arep endo saka sanggeman. Mangbuktekke kasetyan lan jiwa kaprawiran sampeyan. Mang maju dadi senopati, ora ketang siji mang cangking ndase Pandhawa.
menawi paduka merintah dumateng ingkang paman kados mekaten mboten langkung namung badhe ngestokaken dawuh. Dinten ingkang kaping 16 menika Sengkuni badhe madeg senopati. Kula badhe mbuktekaken dumateng tiyang sak jagat lamun to kasetyan lan katresnane Sengkuni dumateng Ratu Ngastina menika mboten saged dipun sangga miring. Kalilan kula nyuwun pamit badhe medal kali cing-cing guling supados kula bisa jaya wonten madyaning Tegal Kurusetra nggih. Anjagala Pandhawa byaga mulung mangung siring sata Kurawa ing Suramrata Jayamrata kirebuten aku sayuta mara saketi wuri ampyaken kaya wong jala rebuten kaya menjangan mati. Ora bakal gigrik wuluku salamba ayo Werkudara yen ngaku satriya perwira tandingana senopati agung saka plasa Jenar iki Bandara Rekyana Patih Harya Sengkuni sing magut yuda. Petro Nun sing tak enteni ya iki. Pripun? Sengkuni maju perang dadi senopati. Alah kok iso perang? Mripate Sabang kaya ngono arep perang. Ora mbejaji babar pisan, mboten gondra sepira niku mau. Padha Sengkuni sepira to yen kon omong pancen Sengkuni ku pinter. Anggere teng pondokan wah kocah mboten enten entek. Ini lek anggere teng panggung. Petro aku ora guneman karo kowe. Kula nggih mboten guneman kalian jenengan kula kalian Ndara Werkudara, Dik. Aja kowe nyepelekake ngias karo Patih Harya Sengkuni. Sengkuni sing wingi-wingi beda karo saiki. Merga iki duwe kaprawiran, duwe kadigdayan rakna sinangga enteng kadigdayanku. Yen pancen kaya ngono, joget tolak kendangi arek ngejak cara ngendi kowe. Tan wurunga ketangger Patih Harya Sumak kokop getihmu mudhar kowe Werkudara.
Padake apa? Turuwa ya tetep bangun ya. Merem yen pas gamelan ramuni, lek muni ya tetep tanggung jawab, apa. Werkudara ayo. Sawangen ki nadyan brodol ususku muncrat getihku. Ning sengguni ra iso mati le sawangen melek kowe. Jenggelek tangi maneh. Apa? Werkudara kena kowe menang karo Dresasana, kowe menang karo Kurawa liyane monggo. Yen musuh karo entek kowe nalarmu kowe le. Sengkuni kok dijarak. Yen wingi nggih dolanan karo Dresasana, dolanan karo Durmagati. Pentungi gawe gada bareng jenggeleke lalik. Lek saiki aku dadi lakon le. Kok nyopo melu-melu. Malah cangkemku kena kuku. Lah iya mula lek arepe sangga wangi kukune diketok isik ora. Senengane kok. Gumun setahun jembleng serendeng. Napa? Sengkuni. Ya gene. Ora mudar-mudar. Saben-saben tak tibane kuku. Pancanaka mudar jenggelek urip meneh. Muak aku. Perang ra entuk muak, ra entuk bosen ngoten lho. Dene Senopati iki ya golek limpe, golek cara men iso ngalahke mungsuh ora njur ngoten niku. Bingung tenan aku. Wong musuh karo buta gedhe-gedhe kae cucuk musuh Sengkuni wae gilani kaya ngono. Butane pun mboten iso gedhe sakniki. Anane nggih Patih Sengkuni gelem Sengkuni ora gelem ya Sengkuni. Petruk, Nun. Bapakmu neng ndi? Bapak sinten? Bapak Blitar napa Tulungagung? Bapakmu klampis ireng ya karang kadempel. Oh nggih. Semir to? Iya. Kan pripun? Kawanen rene. Oke. Aku nyapa to? Aku salah kuwi apa? Lah aku wis omong to, sampake ra ngangge rebab, lho to. Aku iyat-iyut karo Petro ngerti-ngerti dijunjung kok. Ngono
sing salah sing junjung apa sing nglakoni ngene? Apa itu lak kongkon mulai Semar teko kene diapuri Bagong ora. Lah dudu salah Betang lek ngene sing salah ya Petruk ora. Petruk, Nun. Salah. Salah pinten? Wah, guneman ngono. Semar. Oh nggih. Aku le ora sah. Nyuwen-nyuweni Mas Garing arep nyapa. Nah, aku tampil pentas lho, ora usah pentas. Wah, metu gara-gara tok le, ora metu apa-apa le. Mun iki mawon. Nih, bapak teng mriki niki. Niki ya gandeng niki ya lurah kudu ditata kanthi apik. Tansepane teng mriki. Aja kok anane turu tenan iki kok. Krokane wong elek. Bapake lumah ning karepe piye? Padosi. Sapa? Ndara Bima. Endi? Mburi sampean. Sampean mencari saya? Iya. Kamu itu apaan sih? Ngalih-ngalih aku. Ora tega aku jarike kaya ngono pradan iso kamu mau apa? Enten apa, Den? Wah, Sengkuni. Sengkuni pripun? Pramudar-mudar. Saben-saben tibane kuku Pancanaka mudar jengkelek urip meneh. Wah, bosen ngantian aku. Riyen. Nyingkir. Kenjing langit kelap-kelap paton lir kincangin lesi sang mawe kandrung sabarang kadluwuk nirmo yakmayi Suluk cara ngendi? Mangkunegaran ngerti. Mangkupurel kuwi ora. Madu senengane. Kene lagi nteropong mundur. Ngeten Gus. Wah, liwat mir. Ndara Bima, nuwun sewu. Kula tak crita nggih. Mestine sampeyan kemutan nalika Pandhawa Kurawa taksih lare riyin nate rebutan Lengatala, nggih ta? Lah, sakjroning rayan Lengatala, Lenga wau kutah wonten ing Jrambah. Pandhawa Kurawa do bingung lajeng Patih Sengkuni niku gulung Lengatala satemah bisa nemplek wonten anggane Haryasuman wiwit saking pucuk rambut nganti tekan jempol sikil. Mongko dayane Lengatala kala wau sinten kemawon ingkang badanipun kawratan Lengatala boten tedas gaman menapa kemawon. Aja kok gaman marcapada nadyan gaman kahiwangan boten badhe tumama. Mila nadyan mang tibane kuku kacamata sampeyan. Pancanaka. Napa? Pancanaka. Kacamata. Pancanaka. Kacamata. Pon. Kliwon. Aja ngentahi iki pengen banyol ngentahi. Mari wis ra. Mboten iso ndayani teng Patih Sengkuni. Namun ada niki mah ndang metu dinosaurus barang niki. Enten sebagian tubuh Haryasuman yang tidak terkena minyak bulus. Tolo. Nenggih ingkang mapan wonten ing niki saru, mula kudu kula bisikke. Aku bisi ana. Mang rada mangklung. Ayo. Tetep mboten tekan. Mar. Iki lambene popoken lambe kuwi. Kuping kok lambe iki rada mundur lho. Tekeli terus. Wonten sebagian
nggih ingkang mapan. Rene. Wonten ing bubur. Ha. Bubur. Opo? Santuka. Ha. Wadidak. Ora dong. Siluit. Mosok kuwi. Nggih yakin to nggih niku. Woyo kuwi. Ojo melu kuwi. Tenan niku kula mboten ngapusi. Waton nggih niku mang tibane mak blus ngoten. Niki mangke Sengkuni sekarat ora omong mau-mau. Apa ta sing dibahas meng apa ta, Druk? Mbuh aku ya gur njunjung Semar. Alah gayamu mending ngono kuwi lho, mending anggere nek bab sing penting-penting aku ora diomongi. Apa mau? Niku pengapesane Patih Sengkuni niku lho. Lah ya ning ndi pengapesane? Sing ngerti ya Bapak Semar karo Ndara Werkudara. Mula Ndara Werkudara ndang cancut tumandang makarti kados mekaten. Lah apa to? Keringkiane Sengkuni pengapesane ning endi? Ora yahine mosok arep ngomong kowe ora. Senengane. Ya goleki yen pancen wong lantip ya kudu digoleki dhewe. Ora ngerti kowe. Aku sing kok kaduane krungu kowe cedhek bosok kupingmu. Krungu ya kena krungu. Sing dibisikke Semar karo Ndara Werkudara. Wae ngerti wae ngono. Mergo iki angine pas ngidul, aku nang kidul. Mosok? Iya. Keringkiane pengapesane Patih Sengkuni. Mapan nang endi? Mapan ana ning Cengel. Mosok Cengel. Garenge apa kena digugu to? Truk. Apa? Mosok nang Cengel. Apa to iki? Omone apa to iki? Pengapesane Sengkuni lho. Jere gareng ning Cengel. Gareng digugu. Jere mak angine ngidul, gareng mak suwing krungu. Ya angine pancen ngidul nih gareng ora ngrungokne. Kenek angin dhewe malah mak yut ngono garenge. Ngono nek percaya, wah sing digugu sapa yang ngene iki Juran? Petruk, entene kula. Petruk nembe ngaso. Ah, sapa iki? Gareng. Piye iki, Rek? Sampeyan wong tuwa anak telu barang ora pengalaman babar pisan. Niki jarike iki mangunggahke mriko riyen mangsilake. Mangke lak cetok. Balik ngeneni kula malah mak yut ngoten kula. Nyebul-nyebul dhewe bareng balik malah ngantuk dhewe ora. Iki lho mang mrikane. Amit. Mesam. Ya ini ora. Melat. Sing endi to, Reng? Kuwi ngono. Senengane ora. Ah.
ndur dikapake. Nggih niku lho nuwun sewu. Niku senan kagungan iki sing tangan sing mburi iki niki ampun nggih nyekel Sengkuni ning niki mang sameptake mang siagake ancang-ancang sing rusa bar niku mang cubleske teng mriki niki. Nah, mriki niki. Pun mesti Sengkuni sekarat mboten kiat mangke. Iki nggih mang pirsani riyen ben pas engko. Cuasanu kleru geger. Aku ora mentolo. Dheke blater mesem karo aku. Aja nggugu wong blater. Blater-blater randang dipateni mangke omone jagat randang ilang. Kang Wirang nyaur Wirang. Kang Parti nyaur Pati. Ing kene dalan patimu. Ing paunggahke kok muni. Nggih kaya suling kok niku kok. Nek dunggane suarane iso putar. Ini ya. Ada ya. Kemana? Di mana? Baiknya itu ini kesini saja. Wow, Bagong menus tenan kok. Gilane tangane le gradil kaya ngono kuwi. Caidan niku mangajar niku. Mripatku weruh dhewe. Paman Patih Sengkuni ndok pateni. Ning aja gempilu pacakmu wile. Ngestina durung rubuh, Kurawa durung kalah. Merga Duryudana isih ngadeg jejeg ana kene. Ayo Ripalungguhan iki buktekno karo wong sak jagat. Antarane Werkudara karo Duryudana. Sapa sing jengkelang kuandane glundung ndase bosok koklok dirubung laler. Wah. Jebul dadamu. Ah. Ah.
Wah. What? Wah. Good. Wah. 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 Ah. Wah. Ah. Ah. Wah. Sopo sing pecah sirahe? Dadi bangke kowe. Wat. Ah. Wah. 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 Ah. Wah. Wah. Ah. Ah. Wah. Weh. Wah. Wah. Ah. Wah. Weh. Wah. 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 Woi. Woi. Wah. Ah. Werkudara. Nadyan aku kok siksa. Kok ajar nganggo gada rujak polo nganti rusak budayane nganggaku. Nanging aku urung mati. Yen aku urung mati tegese aku urung kalah. Duryudana tetep menang. Neng jagat iki renek critane Duryudana kalah, aku tetep menang. Dimas Werkudara. Yen saka pangrasanipun Kakang, semune Duryudana durung rampung anggone nyaru utang karma ana ing alam padang. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit cilik nganti dewasa lan tuwa, Duryudana mung tansah ngumbar murka deder kelawan dosa, nyikara pepadaning urip. Mula bareng ripalungguhan iki dheweke sekarat ngagak-agak ora urip ora mati ning 1000 lara dadi siji. Yen pancen Duryudana urung mati, banjur apike dikapake
golek watu sing gedhe. Duryudana tindhi ana watu sing gedhe men ora lunga saka papan kene.